Hello, purun investor lan pedagang. Kita sesambungan karo sampean guru markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal nimbang saben indikator ing liyane rinci. Yen sampean pengin, sampean bisa ngaso video. Sampean bisa ndeleng kabeh parameter saka organisasi ing pitakonan luwih rinci. Saiki kita bakal ndeleng indikator dasar perusahaan saiki. Newmont Corp, ticker NEME. Review iki digawe nggunakake data saiki wiwit 29 Juni 2025. Miturut klasifikasi guru markets perusahaan Newmont Corp kalebu subkategori Metal Drag, 68 perusahaan melu pambiji. Goleki solusi ing pesenan ing mburi video iki. Skor sakab kanggo perusahaan kasebut yaiku 7,5 saka 10. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 3,3 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing kerangka kabeh pasar kita umume. Wigati dimangerteni menawa rating rata-rata kanggo pasar kanthi sakabehe yaiku 1,8 poin, marang skor 7,5 terms kanggo Newmont Corp. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Newmont lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat pungkasan 12 sasi enggo bareng Newmont Corp nuduhake owah-owahan 35,5%. Marang dinamika rega ing subkategori 56,6%. Kapitalisasi pasar perusahaan Newmont Corp gunggungipun 63,19 miliar dolar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika 401 dolar miliar. Regane buku perusahaan kira-kira 31 dolar 25 sen miliar. Kanthi kapitalisasi buku 166 dolar miliar, subkategori kasebut regane 166 dolar miliar. Sawise bandingake saham pasar saham lan kapitalisasi neraca, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Newmont ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 15,753%. Regane buku 18,841%. Taksiran pangsa perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik, 1 poin. Ayahan finansial perusahaan gunggungipun 8.128 dolar miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku akun kanggo 26% saka usaha perusahaan. Taksiran tingkat utang perusahaan, apik, 1 titik. Nilai pasar perusahaan kanggo rasio laba yaiku 12,5. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 25,1. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio untung dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik banget, 2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 5.070 dolar mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo 12 sasi sabanjure dikira-kira 5 dolar 23 sen 8 yuta. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 terms. Rasio nilai kanggo revenue perusahaan punika 3,2. Rata-rata ing subkategori punika 3,9. Evaluasi nilai pasar saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator ing subkategori, apik, 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 19 dolar 51 sen miliar. Revenue projected kanggo sabanjur 12 sasi samestine 20 dolar 14 sen miliar. Taksiran angka sales mangsa samestine ing comparison karo tokoh ing subkategori, apik, 0,5 terms. Marginality punika 26%, karo rata-rata ing subkategori 15,6%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori, apik, 0,5 poin.
Saham perusahaan ing syarat-syarat nomor personel dening subkategori punika 17,671%. Iki 12% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan padha karo $1.483.000. Lan ing subkategori ana $1.664.000. Evaluasi volume modal perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Volume bati saben karyawan $119.000. Rata-rata ing subkategori $66.03. Evaluasi bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Volume dodolan perusahaan saben pegawai $458.000. Subkategori $426.000. Revenue saben pegawai dibandingake perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah enggo bareng sorted punika 2,2% dibandingake karo rata-rata kanggo subkategori 1,9%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 54% kanggo perusahaan Newmont Corp. Dene kanggo subkategori tataran resi 14 yaiku 47%. Rega saham perusahaan saiki watara $56.75. Perkiraan rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku kira-kira $66.03. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe mangsa iki dening informasi lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka link ing komentar pinet. Minangka asil saka pambiji perusahaan Newmont, sistem informasi lan referensi penilaian Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan tuku ing $56.76. Kesepakatan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup dhuwur. Penilaian organisasi adhedhasar pendekatan penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 69,9. Mandeg mundut disetel ing 43,62. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil dagang tanggal 29 Juli 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker NG bakal dadi transaksi imbangan kanggo didol. Video ing menehi hasil wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran. Nalika salah siji pesenan ditutup dasar utawa imbangan, urutan kapindo ditutup ing rega nyata. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi lan referensi Guru Markets.